Lek ngempet loro ati kuwi oleh biji paling aku sing ranking siji. Kowe neng kono karo wong liya, aku neng kene bendino galau. Nek tak japri suwi balesi ngenteni sewengi mung centang siji. Slow respon padahal online, mbok kira aku opo ora titen. Bola bali mbok apusi jane aku yo wis ngerti. Gusti paring kula jurus elek-elekan damel hadapi kenyataan. Kowe neng kono karo wong liya